Ayo, akan dono mati. Ojo sambat. Saiki kowe semudar ning tangane dosamu. Ayo, ojo sambat. Wah, mutar kowe kakang sono pasti. Mutar. Oh, toko kulo. Mutar kakang dono mati. Mutar wipun. Mati kakang dono mati. Nek mati disumet meleh. Ya yang ngeten niku mbok nggih salat wengi napa mripun kok gur mudar-mudar mawon. Mungkin nek gerakane misuh ditiru karo anake mengke nesu. Pake seneng misuh, anake melu misuh nesu. Sapa Indrajit nika? Ingkang putra Indrajit nika cilikane lan misuh mawon nika. Lah bapake nggih senengane misuh. Nek bapake senengane mayang niku anake nggih iso mayang. Nek bapake iso ngaji niku mengke anake ya iso dadi kiai. Nek bapake senengane nyolong jupuk anake ya iso dadi maling ngoten. Mengkari pesrawungane aja cangkeman. Wis yahine rasake kudup sing tanpa gundho. Kalau kakek kudup sing tanpa gundho. Cokok wonten dawuh Donopati mudar. Donopati ora sembodo ngayomi kribane Prabu Dasamuka. Nyatane kalumban iki Donopati wis kelakon mati. Mati niku tandane yen menungsa ora ambekan. Ingkang raka sampun boten ambekan. Ora ambekan. Lah sakniki nek ketinggal mati batange ten pundi? Sakniki menawi Paduka sampun mesthekaken lan netepaken menawi ingkang raka menika sampun pejah. Sakniki layonipun wonten pundi? Lho. Layone Kakang Donopati? Nggih. Ora ning boten wonten. Lah pacur Kakang Donopati ning ndi? Paduka menika sampun ngantos ngegungaken kanepson. Prabu Donopati menika labet ngalah kaliyan Paduka ingkang sinuwun. Kalenggan menika dipun banjut dening Dewa. Menika sanes pati naminipun moksa. Donopati dibanjut kaliyan para dewa mingkah wonten ing kahyangan menika mangke badhe nampi bebungah kagem ingkang raka ing negari Loka. Tak tuntutane kok. Atur Indra. Ayo Dasamuka mingkato. Ya ini metu barang apa? Sandanganmu anyar ngono apa piye? Ya ini metu sandanganmu anyar ngono apa piye? Kuman samu aku sulap nyawang dapurmu ngono. Yo.